Nuwun para pamirsa pandemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten papan pundi kemawon. Pepanggihan malih dening kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken cariyos cekak mliginipun kagem para muda tumaruna inggih menika roman remaja. Cariyos menika kapetik saking kalawarti panyebar semangat anggitanipun inggih menika Kelly SW kanthi irah-irahan jaring tresnane wening. Kados pundi lampahipun cariyos sumangga dipun pidhangetaken. Kampus Lidah Wetan Surabaya kang megah lan asri, kampusku sing dak tresnani. Ing kene aku ngayahi perjuangan kanthi lila legawa. Ing kene dak catet lelakonku kadidene prasasti kang ajine tanpa upama. Aku di masa sangka, aku sing duwe panjangka masa depan lan katresnan. Aku dhewe sing kudu mbudidaya. Catetan ringkes iki mujudake perangan saka perjuangan mau, episode sing kudu dak bundeli lan dak simpen minangka prasasti. Perang brubuh wis meh rampung, acara ospek mahasiswa anyar ndungkap paripurna. Sawise ngayahi kegiatan sambung sinambung tingkat fakultas, saiki mung kari nggelar acara malam inaugurasi. Iki acara pamungkas tingkat jurusan Badan Eksekutif Mahasiswa tingkat fakultas minangka panitia pelaksana ospek sing menehi mandat. Pertimbangane efisiensi lan efektivitas, senadyan acarane prasaja sabisa-bisa kudu gayeng satemah gawe senenge wong akeh. Minangka ketua himpunan mahasiswa jurusan, aku nduweni tanggung jawab amprih acara malam inaugurasi bisa lumaku rancak lan nyenengake. Syukur yen bisa nabet jroning ati. Piye ning, kowe wis siap tampil? Pitakonku marang Wening, adik tingkatku. Siap mas, wangsulane Wening ngemu greget. Ora ndredeg? Ya ndredeg lah. Gak apa-apa, sip kuwi. Lho, sip piye to? Aja sumelang, senadyan ndredeg nanging kowe tetep ketok manis lho. Raiwan gombal. Wening gabloki gegerku, suarane renyah ngalah-ngalahake suarane sepeda motor RX King sing dak tumpaki. Wening dak gonceng saka kos tumuju kampus, dheweke nyangking gitar akustik. Tekan kampus kahanan isih sepi, tekaku kepetung gasik. Wayah magrib lagi wae mungkur, mahasiswa baru durung ana sing teka. Ora apa-apa, wong acarane kawiwitan kira-kira isih sak jam maneh. Ora perlu gubuh, persiapan wis mening. Acara malam inaugurasi manggon ing pendopo joglo fakultas, lampu robyong murup gumebyar. Background interior katon artistik banget. Bombong rasane atiku, luwih bombong maneh bareng kanca-kanca panitia wiwit padha teka. Andri, Septian, Rahardi, Nike, Alvin lan embuh sapa maneh. Banjur pating selentir kesusul tekane mahasiswa anyar. Ngerti-ngerti pendopo joglo wis kebak, mahasiswa lawas lan mahasiswa anyar manunggal dadi siji. Kabeh lungguh lesehan ing karpet. Jam 7 punjul seprapat, gong gedhe ditabuh kaping 3. Suarane gumlegir nyerambai joglo. Acara malam inaugurasi kawitan kanthi formal. Pidato ketua panitia, sesora bapak ketua jurusan lan bapak
pembina himpunan mahasiswa jurusan waosan donga lan pentas seni. Pentas seni ya iki acara sing dianti-anti panembrama tembang macapat, tari-tarian klasik lan kreasi, maca geguritan, stand up komedi lan musik akustik. Ing antarane werna-werna gelaran seni mesti wae kawigatenku tumuju marang musik akustik. Merga sing tampil wening, dheweke tampil ijen ing panggung, nyanyi karo main gitar. Lagu sing dinyanyikake wening nang semake dijumput saka geguritan anggitane saweneh pengarang sing ngagem jeneng sesenggelen sugih panggrahita. Cakepane lagu romantis nanging ora melankolis, judule yaiku Layangan Pedhot. Dene ukarane kaya mangkene, katrem lelangen ing gisi ing mega, aku lan siramu ora Jawa marang sasmita. Layangan pedhot kang kumleyang dadi rebutan, geniya aku lan siramu melu candhang. Nalika keprungu critane pagelaran, aku lan siramu pandeng-pandengan, srengenge bunder ing mripatmu mundamana suba siptaku. Ora kesuwen aku lan siramu kudu lingsir tumuju omah joglo Oladan pinggir. Pendhapa joglo herek, swara keplok keprungu dawa banget. Wengi kuwi wening sing anggun bisa gawe pangeram-eram sakai penonton. Kowe hebat Ning, kaya penyanyi diva. Aku ngucap jujur nalika ngeterke mulih menyang kos. Aku sih biasa wae Mas. Sing hebat justru kowe. Wening wangsulan diplomatis. Kok bisa? Mereka komposisi lagune sing aran kowe. Aku guyu ngakak nanging batinku marem. Ucape wening nuduhake yen dheweke duweni apresiasi marang kreativitasku ngubah guritan dadi lagu pop. Gestur lan pocapane wening muwuhi semangatku yen aku bisa njaring katresnane. Sedhek maneh aku nempuh ujian skripsi, yen wening gelem buka lawang atine kanggo aku. Sok yen wancine wisuda aku wis duwe pendamping. Saiba bungahe atiku yen bisa kelakon tenan.